Pak, yang gede, Pak. Gini. Yang cili itu. Ukurannya pas lagi. Kayak tanda itu. Oh lali. Enggak elek. Cuci lan pena. Kok. Tapi grupuke pra ya suwi malah. Oga. Dene kasung anune lho. Kecok banyune langsung. Sikti. Lah sing gedhe kan gede sih piro? Hmm? Gedhe kan lak meniki ya. Iki padha rugi ya. Oh. Ana iki nih. Kandel kok ya. Awas mikir. Pol kan dulu. Kayak gue cium marem. Coba keramik. Gue nenek nggak sih kayak keramik ya Pak? Enggak cukup keramik deh pisan ya. Apa keramik ya barengan nih? Mari ya, Alan. Andre lagi nih, Pak. Delok keramik. Mari buka, Mbak. Delok. Hah? Ayo buka. Mau ngomong apa? Saya ngomongnya di set. Loh, Mbak, enggak tahu kok keluarkan apa. Ini keramik apa, Pak? Ini keramik WC ya? Dinding yo kena WC ya. Enggak iki lek iki WC iki. Iki kan modele kan tumpul, demen. Iya kan? Iki keramik ya apa jenenge katil iki ndang. Kale nure tata mriki. Pengen ora nek tang biji tok. Iki timbul gawe. Pak iki lawi, Pak. Iki timbul modele. Sak ndure, iya kan? Heeh. Apik mentul-mentul. Awas, oh iya anu. Iki mek enggak iki mau di cocok nek iki ambek iki pantes e. Singgonan mungkin kok kayaknya ya bisa. Singgonan. Oke lah dua iki lho. Iki? Ini nek gone koyo masjid ini. Oke, Pak. Oke, ini nih, tapi kira gila lah ini modelnya. Si bukit dapur nih. Aslinya nggih dapur sih kisine ada gila. Nek dapur ya gila. Gak kepleset. Nek kita sing suci. Ngene kita sepiling. Paling iki lah, iki lah. Apa iki? Tapi kok enggak kuilap nemen iki? Paling kok ono kita gelap. Berani sih gitu. Berani sih sendiri.
granit ya? Granit. Oh, lek granit iki wali ngene iki. Oh, lek granit ngene iki, guys. Orang ngerti apa? Lek sing di, lek apa iki lho? Apa? Iki rada krem iki. Krem iki. Bedane piye, Pak, lek keramik kan? Krem iki iso bedane. Iki kan landep maneh. Gilap-gilap ya? Gilap-gilap. Gilap-gilap. Kayak granit tapi ini keramik gede ya, keramik gitu ya. Keramik, keramik singgit dapur ini singgi ya mas? Ini pak Ambil lah di cuci pak es yang kundi. Shaker. Berapa? Meter dong bang ini. Tengah meter 45. 45. Kegedean mau kurang cili. Mau ngepo aja setengah meter. Ya bener. Orang atas ukurannya banyak. Kita apa? Siap cari. Lama ngerambo ukur. Oh iya shaker. Ini paling cilik lho pak. Alamu kunci kecilin pak, kurang cilik. Ate pak sih. Setengah meter mas. Ini kurang lebih lho. Sini lho. Ya meteran aja. Boleh meteran. Oh iya pak. Pak. Bener. Kalah kurang. Kalah kurang pas. Pas. Anu selot bumbu kayak enak toh.
kan kan aja kak kak juga yang di sini kan aku tuh yang